Ini adalah kok. Kalau mau dibungkus ke lo. Wong nggih to. Tapi kon bayar. Walah. Lah jenengan nembung kok. Ada yang buatan jalan mau yang dibungkus. Anu. Iya. Pinter sekolah ya. Mungkin gak kangelan ngudari nek dibungkus. Lah yo pancen kudu diudari lah nek ora diudari ora kena dikapak-kapakke yo. Kok yo iso meneh lho. Ra, ini salah ngono salah. Revel. Ngene, ngene salah ngono salah. Revel. So, ya. Apa iki, Mak? Kubuk asmara. Kubuk asmara. Aku kan seneng goda kamu. Padha aku yo seneng tok goda. Ora. Canda, Bang, canda. Canda? Canda. Guyonan ngono lho. Seneng kamu kok. Tak kira apa. Eh? Kan kenal di numpes penter iya boleh iseng kaya ngapa wong nyatane penter wis dicepake ya bohong. Iya kak. Iya. Ojo sombong kaya ngono. Eh, aku ki mung sebatas kegocekan kok, Nduk. Ojo. Nek nang ngene iki ora tau tenanan. Oh iya. Heeh, terus ora apa neh? Ya kuwi ana CV Kendali Sodo Group. Ya, gedangan telu, gedang rejo Karang Mojo. Ya, penyedia kostum kesenian. Alat musik gamelan yo, terus wayang pakaian adat Jawa yo, kagem Mas Dalang Yusuf sukses selalu amin yo, semakin mengudara amin yo, salam budaya nggih saking penjaringipun Mas Bayu Waskita SSN sarjana seni oh yo heeh sawere biro sawere ana oh yo bener yo ana 50 rong lembar oh yo eh oh 100 rong lembar oh ya alhamdulillah rong atau saya unduk alhamdulillah oh matur nuwun sangat terus ana iki ya sing saka Mas Tatok Pak Usadiwa mau ya nyuwun lagu kubu asmara oh ya engko nek guru-guru bae eh saiki wis ora apa-apa ya la iya ya iki sawerane 300.000 alhamdulillah ya matur nuwun Pak Lek Tatok Pak Usadi Pak. Ya. Muga sehat selalu. Oh iya. Ana neh. Ana neh. Ya iki isine mung buka-buka amplop. Saweran 100.000. Saking bisane pun ngaturaken sugeng dalu. Ya wilujeng dalu. Bu Cange. Mok Limbuk. Ya. Badhe nyuwun lelakon Podhak Kutrik. Ya. Nyuwun pangapunten ingkang nyekar Mbak Mega. Wonjih. Oh, nggih. Ya. Saking mie ayam ya ini ngendi wacane kaya ngene janggok apa-apa iki mie ayam ya sintine kuwi heeh wis diwaca sak isane maca wae nduk lha iya aku ki anu kaya ya sarang aku ki mung diajari nulis ra diajari maca ya nyuwun lagon dadi ati saking panjenenganipun Pak Purwanto ST ya saking anu utawa ketua DPC Gerindra Gunung Kidul DPRD DIY kagem masyarakat padukuan gedangan loro mugi tansah ayem ayem tata didi tentrem amin ya juara oh iya
Juara filter. Ya. Sawerane alhamdulillah 200 ewu. Oh iya. Iku langsung tak lebokke ngetas. Oh iya. Gen aman lho. Ya. Ada gerajakan Banyuwangi saking panjenenganipun Pak Bebek anu Pak Kus Bebek Goreng ya kagem panjenenganipun Bapak Lurah sekarang Mojo. Oh ya, oh ya. Gayeng iki ya wis digarap iki. Ya, matur nuwun. Heeh. Ya ana siji loro telu, ya 300. Alhamdulillah. Ya, matur nuwun Pak Kus. Ya. Lah iya. Ana assalamualaikum nyun langgam angenteni ha iki seneng aku. Oh iya dibawani saking kula panjenengan Bu Sumi Madiun yang lenggah di Cina wong nggih ya. Matur suwun abon-abon TF 1000 mulo kok amplope kok kiwir-kiwir men iki. Ya dipinangkani ya ana gubuk asmara, gubuk asmara. Ya sing kon anu sapa? Ayo mbokmu. Mega ngadeg. Oh iya, heeh. Iya. Sing dijaluki ya kowe. Iya. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, Mas Dan. Nggih, wilujeng dalu, Dek. Ya aja mengaku no sing dianoe. Iya, aku kan mbok maksudnya nganune nggo kamu. Oh iya. Ya ora ngono kuwi ya. Nek ngono kuwi ya tegese aku ya padha. Iya. Kae para warga disapa ya karo penonton YouTube. Iya. Ya, kepiye warai? Wis sak gelemmu kok ya sing arep matur kok. Emah, ya sugeng dalu para warga, para pamirsa. Apa ngono apa kepiye variasine dhewe? Nggih, sugeng dalu para warga, para pamirsa. Apa ngono variasine dhewe? Ngoten. Ya ora sah tok ketutke sing keri iki. Oh, ngono ta. Sugeng dalu para warga, para miyarsa, tok ngono kuwi wae. Sugeng dalu para warga, para miyarsa, tok ngono kuwi wae. Eh. Sugeng dalu para warga, para miyarsa. Sugeng dalu para warga, para miyarsa. Nah, ngono kuwi wis. Pokoke sugeng dalu para warga, para miyarsa, wis ora nganggo apa-apa. Ya. Mas dianggo klambi lurik. Ora entuk. Oleh tegese iki nek klambi lurik iki kepiye ya? Ngambuh. Iyo, kok sik tau ngurung rampung ngomong kok. Oh. Harus kepiye? Di jalan yang lurus ngono lho. Beda. Beda nek karo wiyagane. Nek wiyagane kan kembang-kembang senengane maneka warna. Oh. Maksude maneka warna iki to, ya ana sing blantik. Oh iya. Apa mau? Sok tahu ana sing juragan kayu jati. Iya ana to. Ngono. Kodhok barang iya ana. Iya. Bobrokan. Iki Mas Widodo ki nampa bobrokan sapi. Nderek iklan panjenenganipun Mas Widodo nampi bobrokan sapi. Iya. Kayak terus noleh ngomong kayak arep ngomong piye? Aku ora tak omong-omong nek wis omong. Ya wis aku tak meneng kayak omongo. Ya, yo selak esok ya. Apa iki mak gubuk asmara? Gubuk asmara. Aku kan seneng godo kamu. Padha aku yo seneng tok godo. Ora. Ora. Canda, Bang, canda. Canda? Canda. Guyonan ngono lho. Seneng amu kok. Tak kira apa? Sosia roh-roh. Kayaknya ngopo Pak Ipong ya kesering ketanggapan jadi ini serak oh lah iya mbak ya diunjui jarang panas kan ngunjuk iya ben melonyo dicori ceret wiwitane halo Pak Sumakir.
Iya, ya dalang kuwi dalang to. Oh iya. Kulon kuwi ya lor kuwi kok kulon kuwi. Lingsan yen ke mutan. Kemutan apa? Kaos. Kaos. Alah wis ora usah di eleng-eleng. Kaos apa? Kaos apa lho? Lelampahan kang kawuri. Han samar pamoreng sowo. Lha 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 lha. Nyapa e jane? Ora ngopo-opo. Ya. Sino koyo minaja ing asape sing pantelang ing kalbu. Ambu. Yo. Tresno tulus natiane ku. Bekasmu wah Pak Ipung apa Pak Ipung kepengen pengen apa pengen orang apa-apa tapi ya tak jane iki weh sing gender barang ku ya kepengen rajak ra kone sing ngedram kae tapi ya ha kae rante bojoe apa kau yang dibojo? Eh? Apa kau yang dibojo? Ayo, sok gampang. Karena siapa pak? Kau yang siapa? Aku pegah kok aku kok. Aku cara, aku pegah. Lajo wes, ya. Aku yang pegah. Pegah ngopo? Aku. Pegah ngopo? Pegah. Pegah apa? Ala ge omong-omong wae wong senengane kok kon baleni sing kon baleni iki apa wadake ora sok mancing. Aku wong ora seneng terus terang kok. Halah. Aku ya ora terus terang soalnya. Lah aku dudan kok kon terus terang. Wong ge mbok yo mesuwekan. Lah kan aku wis mendung, migo mendung. Kowe iku dudan. Mendung ora agah kok. Udan nek ora karepe dhewe ya ora udan kok. Lah kowe sudan kowe malah payungan kok. Lah sak gelem kuwi. Yo yo. Yen liwat yen liwat aku keliwat ku Oh,
saya kendel kowe. Kendel apa? Hah? Kendel piye? Ora apa-apa. Ya aku ora kendel-kendel aku wedi ya. Oh. Wong kowe iki ya kudu kendel ngono kowe. Mbok padoni ae. Ora ana. Lah iya no. Ora ora. Ini salah ngono salah. Revel. Apa? Ngene salah ngono salah. Revel. Ya. Catatan. Catatan sajenya. Sudah dipun aturaken. Iya, rekwese Pak Lik Tatok. Iya, heeh. Heeh, ngaten hati-hati. Awas-awas kelingguan. Iya, walah kelingguan tenan to. Iya, matur nuwun. Heeh, ana apa neh? Ana pamundhutan. Ya, kerajaan Banyuwangi mongke. Oh iya, saka Pak Bebek Kus Goreng anu. Sekolah Pak Kus bebek goreng. Yo, sapa sing kon kandu? Monggo Pak Kus kula aturi milih. Lah yo dipun menangaken milih sinten sing? Nen? Hah? Sing nyekar sinten? Mbak Niken. Wah. Ya, yo Mbak Niken, Mbak Niken dua, Niken dua. Ya, yo yo. Ada bebek ya. Suruh berdiri. Wah mau di spesial ke aro Pak Kus mbak ini kan ora wae weh doanya aja ayo mbak ini kan Jumeneng Gerasaan Banyuwangi aro linggu ya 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 kayak kono kayak sing jembar kayak kayak kono kayak neng papan jembar turah oke. Jembar. Gun jatil. Kok jatil? Waduh. Bluk. Kerekot. Oke. Pamundutan saking Pak Kus. Pak Kus. Jenengan. Pak Kus. Boleh di. Pak Kus bebek. Di bagai kene lo Pak Kus sih. Pak Kus, pripun? Ini adalah kok. Kalau mau dibungkus ke lo. Wong nggih to. Tapi kon bayar. Walah. Lah jenengan nembung kok. Ada yang mboten jalan mau sing dibungkus. Anu. Iya. Pinter sekolah ya. Mungkin ndak kangelan ngudari nek dibungkus. Lah yo pancen kudu diudari lah nek ora diudari ora kena dikapak-kapakke kok. Ya iso meni lho. Iya. Monggo. Iya. Iya. Kerajaan, iya ya. Iya ya. Oh ah oke. Oh ah oke. Oh ah oke. Kerajaan Banyuwangi
Dan luar biasa, matur nuwun sangat masuk gatane bebek gitu, nganti sak kandang gorenge, iya, bebek sak kandange, iya, digoreng wah jan wis, iya, monggo ya sarumen to enek sing dora seneng bebek ku yonjur, pak kula mboten seneng bebek kula manggoreng kene lawu, isen-isen ke. Iya panjen yo ngono. Ning yo Pak Kus yo wis monggo ingkang mboten remen bebek monggo nembung mawon ngersake napa. Iya. Ayam nggih wonten, nilah nggih wonten. Oh iya. Bakule nggih wonten. Iya. Dari tua sampai muda ada. Oh iya. Heeh. Iya. Ana apa meneh? Ana nungke dadi ati. Oh iya. Sapa sing kepareng? Nyekat ana Mbak Anggi ya ya Mbak Anggi kon Jumeneng ya Mbak Anggi Jumeneng ya Mbak Anggi maju Mbak Anggi ya Mbak Anggi maju yang lain kiper ya karo tak macani pamundutan nduk iki ya ana oh gubuk asmara saking grup Angdet apa ora iso maca aku. Ya wis ora usah diwaca. Ya wis tak gabung. Ya sawerane kemene iki. Sawerane 100 alhamdulillah. Wah, seneng aku anggrene sing nyawer biru-biru. Ya. Terus iki ana nawala meneh saka
Saya tak buka ya. Kamu bawa aja. Langsung bawa aja. Ya. Ya. Eko ki artine siji. Ya. Peti Mas Eko. Ya. Disapa. Sing putih lan iku ngacung kabeh. Oh. Ajie sal. Cie cie. Ya. Ke. Ya. Ngerasakan podang kuning kalian sedeman kagem keluarga ageng gedok gedangan loro saking bakso ngerubak pasar buncit ya sabarane tolong atau sewu alhamdulillah ya yang gue tuku gapit ya lah iya go manusia sendok ya hadir karo sak rombongan ya tiga rombongan tiga dua ya oh nggih dua dua orang nggih sugeng dalu ya matur sembah nuwun ya luar biasa pecinta budaya nduk oh lah iya heeh nggih jajan ya ora rugi le tuku penter. Mbok yakin iki nganti janji gur sesuk gur ngeboti sampean iki lem dadi colop dipecat. Ini banget itu kok ke mobil anyar lho. Aku ora tahu tuh kok ke mobil anyar. Wes pokoke nek enek kanca-kanca sing suarane ngono kuwi rasa dimasukkan ke hati. Padha wae ya. Iya. Yo. Ning ewo semono. Lupa pisan. Wayangku tak sak nerene ndak disenggoli megang. Kenopi. Wes kok ono sisan. Biasa lah ngopo eh pan kena tiye numbas penter iya golek sing kaya ngopo wong nyatane penter wis dicepake yo pan kena ti kenoti numbas harato <tuh-tuh>.
Dan tak aku ini ceng iya kan duk? Nggak iya. Kenapa? Iya. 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 Wes. Wangi iki tak maca nawala saka penjane Pak Toto sene Semarang Boyo. Kagem keluarga besar Bapak Siswa Putra ing Semarang ya. Mas Didik, Mas Gatot, Mas Aan, Mas Amisal, Mbak Nop dan lain-lain ya. Spesial kagem panjenenganipun Bapak Dalima Siswa Suprapto dan warga Padukan Karangpoh Perebutan, ugi kagem keluarga besar IKK sedulur dhewe termasuk sedulur dhewe termasuk grup Butrine Lelelel yang ada di Jakarta. Oh iya. Spesial kagem Bapak Supardi pengurus IKG Kordas Katongan, Mas Widodo, Mbah Lego di Jakarta. Oh iya. Mbak Emi di Jonggol Bogor yo. Mas Agus Rianto Jogja sedaya mawon sugeng hamriksani yo. Nyawer 500 ribu lagune pepeling dibawani yo. Alhamdulillah nduk. Oh yo. Nggo tuku liquid. Nggo tuku gapet. Oh yo. Karo nggo apa yo jenenge? Ragat yo, ragat jok. Ya. Ora ragat sing gedhe sisan meng merati lek ragat sithik ya. Lah iya, lah iya. Dipinangkan di sisan aku wis gandeng wis suwe ora tau krungu. Aku njaluk pepeling. Biasanya sok wir kok ora to. Wir ya. Waduh. Arah-arah wir. Nggih Pak Jadi, kula niku
anu bocah lang lung kok. Ma jipuk maju mriki. Wah. Ora wah weh butuh moro. Ora sopan iki lang. Mboten napa-napa. Gentu niki seket niki sing seket niki nggih Pak Parji terus niki Pak Parjo oh seket nggih sing demung loro iki nggo wong loro iki nyelawe terus iki Pak Ngadimen terus iki demung siji wong oh, Mas Ketut men aku mesake kimpul ya mau turu ya weh jujum roto weh kimpul sudah baik weh demung loro mangke iya terus ini anu si heh heh sinden ki aja diketokke umum ngene iki. Saru. Heh? Dhewe engko. Kuwi wolu drijine. Ki saron loro. Ros iki kos iki. Saron loro. Kuwi saron loro to. Kuwi peking. Selintri. Iya. Wong iki rasah ngenesu sih. Iya. Ayo nduk neruske lakon sik disambungku gara-gara. Oh iya. Engko nek gara-gara isih ana fragmen. Oh iya. Eh saiki wae, Ding. Iya. Pak Warisa ayo, Mas. Pak Warisa ro mbok Warisa. Iya. Ya kan, ya butiang ada Pak Warisa. Nuruti pamundutan sing dipimpin. Butia jumeneng Pak Warisa Pak Warisa jumeneng Butia menjumenengkan ya artinya mengadekan ya Pakmu dijemput ketopraan iki Gusti Allah sing mbok ki ya sida ditekno no lho langki to mbok iya diteke ya gantine Mbah Waluyo pokoke ketopraan iki pamundutan sekolah ndron iki aduh mau pepeling niku pamundutan saking Mbah Barjo uga nyuwun pepeling iya ora betah Pak ngateko iya wah yo ayo bebep sayangku iya sing gender aman sing gender sing gender aman sing gender Suminten naro, Suminten edan, judul Suminten edan. Suminten edan. Joh iki nek kon edan iki jan yo nek dina iki aku was lho Mas. Monggo bendi lalah bendinane wedan kok. Nek edan ning omahe beda nek ning kene. Oh lah, ning kene iki beda iki ngono. Pomo aku ora butuh duit no wegah. Padha yo Pak. Padha. Lah iya. Ya. Wah penontonnya luar biasa. Wah biasa juga. Biaya beri menawi nonton tinggalan wayang menio sedoyo sami. Wah lenggah sedoyo. Rapi yo mas. Betul. Bisa ngitung bu? Wani pira? Kender po ngitung uang semono kaya. Apa-apa ini agar butuh duit itu gurkan ngitung weh wani pira. Yes. Songo ke PPT. Guyan. Iya. Eh, yeah. Flo, ceplok ya.
Cemplok napa suminten? Cemplok lho. Oh nggih. Cemplok mawon. Mengke kula ora late. Soale nek nganggo edan iki mau ki angel kuwe. Wani po nek aku edan tenan? Cek. Ha tenan. Ha tenan. Ha tenan pangkuwe rusak. Iki nganggo bater ora? Hah? Nganggo bater ora? Nganggo. Ter. Ter. Ayo baturku. Bature sendi. Nek kowe isih butuh duit ngadeka. Yo. Nek wis ora doyan duit yo wis. Kinem kon ngadek nang. Yo kinem. Aku nganggo asisten saiki iki kemajuan. Kinem. Kinem. Bakule sate. Bakule sate. Ya. Ya. Yo. Kinem. Kene lho kinem. Ayo baturku kene. Karena sing jembar. Nah. Kuwi ya disewa. Ya jembar. Iya. Blok. Disewa ya, Pak. Blok. Apa? Kancamu iki sapa, Blok? Ya takon ana dhewe. Kowe sapa, Nduk Cahyu? Aku kinem bakul sate, Mas. Iya. Sate-sate kula, Mas. Ya perkara aku butuh ya aja saiki. Terus? Ya sesuk nek wis kira-kira selo. Kira-kira wis aku selo. Aku cemplok lho, aku cemplok bakal tempe lho. Eh, aku bakal. Blok wis kok ngendi? Kok pasar. Saka pasar. Lho jopo, Blok? Dodol tempe. Eh, dodol tempe. Tempemu? Arang ora, Dok? Ora ya. Tempene rada besem. Eh. Apa iya? Lah, ngene ya, Blok. Piye? Kue gelem dadi bojoku ya, Blok. Aku kue suwe lah ku ngrasake rasa seneng karo kowe. Oh alah. Jebul ada rasa ngono to karo. Ana rasa. Tenang. Mula ladenana ya, Blok. Gelem ya? Ora. Aku ki terus terangin Mbak Yumu ya. Arep kowe Mbak Yuku ki biyen aku ngomong to. Sana enak sedulur mulur. Wah, halah nekat saiki iki. Wah, gragas. Sing penting kowe dak. Gragas ya. Oh, gragas. Manut ya. Ora. Rasane wong. Ya ya. Dong. Tresno. Darahmu tak baik ya. Dasar manis merahati. Bareng kae aku bakule sate mak gendu gendual elah nek aku ki mak gendul wis kulino iya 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 gendual Mbah Jati kok tu enjot lo kesempatan ngono lo sogok tong sing rong iya piye ladenana berantakan orang boleh komandan gonjak si kinem bakule sate. Nenek kowe iki jual-jual aku ki cepur. Aku gor nulung lho, aku gor nulung lho. Eh, nulung sapa? Lah kono buta kok. Weh. Oh ngono. Eh, aja sok diblakake. Lah piye wong apian kok.
Apa nek api yang kinjur nyanyang ngono apa piye? Wah ngono, nek ngono aku ya buta. Aja. Aku wae urung tekan, urung wayahe. Wong ngebes nek urung tekan. Gedhok kuping buta. Nglompoke dhuwit wae. Ah iya lho. Sok njajan nggone kene. Padha wae tegese aku ya tetep buta nglompoke dhuwit kok rono jajan. Lah iya. Pak Kos buta mboten Pak Kos? Oh mboten. Oh nek Pak Kos ki malah ora. Ora ndak sok nyah-nyah. Ganda selowa sama. Sajake ndrawas. Ya, ya ora pareng ngono. Sing pareng wae. Ora pareng. Limpake. Ora iso. Aja diroke wong. Dosa lho, dosa. Hei, mbok ya golek liyane ngono lho, wong karo bayune kok ya doyan ki lho. Lah nek liyane mengkinem. Doyan. Kaya ngerti dosa. Dosa nggone ngendi? Mbok. Kowe tau ngerti dosa? Ora. Ngeyel ya. Oh, ngeyel butuh kok. Wis sajake ora. Aku ki nek dong butuh ngene iki sak kecekele. Ora ngerti hawane wong melek terus. Mesti tensi munggah. Aja ta omong-omong. Nek ora dileremke ora lerem, Blok. Ora to. Ora. Ora lego. Lalah tok dana kenakalan 20.000 kuwi. Ya. Merake dan ma kepiye to iki iki aku kok dadi bingung to iki kok tenamu iki dheweke ngono to kita kemes ta kene ina ayo sake kowe duwe peketonan lho. Ora. Kowe barang. Nek ora iso ora iso yo Dimas. Aku gelem. Aku mau. Gelem. Loh, alah. Yo yo. Jebulane ngono kuwi to nek ora. Emane nang panggung. Yo yo yo. Lah nek ora ana mendah. Ora. Ora ya. Heeh. Oh, oh, aku gengi sore ning omah iki suwung. Nah. Oh. Iki cai nang Jakarta. Oh, lha iya. Ora kok ya gegeme raja-raja aku. Amlimpek. Limpekke lho. Oh, ngono. Ana rana-rana kok. Aku masih punya dana kenakalan. Yo. Oh. Santai saja. 20.000. 20.000 iki digonyane nikan iki dhewe. Alah, kan kono ora ketemu. Waduh. Tak anu ki sok WA riyen. Eh, kono ki critane kapusan. Mas Re, Mas Reneo iki omahku ora enek wong. Mbasan warane tenan. Wah, gue gagah semangat le marani. Pikire mengenek wong loro lah sen tekan ngono. Lah endi ada ora enek wong wis diomongi ngomah ora enek wong. Saking semangat. Selawemu. Lah iya, rono kon WA sik. Aku ora duwe WA ki nek ngono. WA aku tak lebokne ning WA-mu ya. Ben iso tegese iso gabung iso WA-anan lho. WA aku kebak wis iso dileboni WA. Lah WA aku ki wis mbok telebokne ning WA-mu lho, Mas. Oh iya. Kapan? Ya nek ndek paketan. Sonat jamu
pujoting Gunung Merapi. Wes, aku bakal goncak kowe. Tresno kuwi uripe ing jiwa kang luhur sing ora bisa dijali apa-apa. Blok gelem kowe. Aku terima sumingkir aku. Gelem. Ora. Ya siki wae. Aja. Cekap semanten para pirsa, ketoprak sampun rampung. Matur nuwun. Makasih Pak Warisa. Mika yes. Sampun Rahman. Nggih, yes, sampun. Eh, bot-bote wong tuwa iki piye ya, Mas? Yeah. Aku ki anggere munggah ngene kuwi wis sing cerket kalah. Nggih, geknya gek. Lah iya. Karepku ki ya arep tak ulur dawa-dawa ki nek wong tanggap upama ora tanggap ya ora apa. Ora sah basa-basi gek. Hai. Gue iki 100 itu mergo iki mau lek nglakoni wong telu. Nggih mengke nek enten wingking. Satene ki nem rung dibayar lho ya. Tempene ya wis layu lho tempene. Nyetak longke cah loro nek kira-kira ini aja. Oh iya, sehat. Iki kareki yo ya. Wah, muga-muga berkah. Wong kuwi yen to kulino dono wae la ing kasar la ing kafartum la azidanakum bala ing kafartum ina adza bila sakit. Nggih, nggih men. Heh. Ayo. Wong kuwi nek seneng dono wae, kuwi bakal ditikel tekokake ganjarane. Nggih, gandeng mau sampun jenengan kula semanggaken cepat. Jalan ketan. Eh. Lah ampun ya ketane. Nggih. Matur nuwun. Wonten lepatipun nyuwun pangapunten monggo kalajengaken. Oh nggih matur sembah nuwun. Ayo namung guyon mawon. Oh lah nggih. Panggung itu full guyon. Iya. Ayo nduk neruske lakon sik. Iya. Oh. Mikrofon. Alhamdulillah melu seneng. Kompak saya kompak. Eh sanggir lekas ngeburke Petruk wis ngemut driji. Duh. Eh ya ora apa-apa. Kang Gareng rene Kang Gareng siap, Truk. Kula nuwun. Lah iya. Nek rene yo diringi nang iki. Lah diringi apa? Selendang biru terus suwe ra ngonekke ya kedep tas makako nyam. Lah nuwun. Ya. Dengan zaman dhisik ngapa dari zaman pertama latihan. Oh lah iya Mas nek gara-gara gending pertama sing dianekke selendang biru ya terus. Lah iya wah jane klasik ngene iki gitu. Lah iya karepku kuwi ngono karepku. Oh lah iya iya zaman dhisik Mbah Darti karo Bu Tarni. Iya sing zaman awal-awal dhisik iki ming Bu Tarni karo Bu Preti. Lah iya Bu Darti urung gabung. Lah iya gabung pisan we Maido kok saurunge iki terus. Lah iya Maido kepiye? Wah kuwi bocah ki apa gek ngoki gek iso. Bareng nyuwara kayake lho, kayake ming nengeti cangkemku wae. Oh.
songkong gumune ora sombong ya truk ya meng ngambang ola iya ya meng gegojekan ya anyelaki ya budarti iki malah meneng selendang selendang kuning selendang biru among nai ari ora tekan batin setiamu batin setiamu selendang biru. Wah lemu bengok seru dewe seru dewe orang dimik dewe oh liane ora boleh yo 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 tetep kono yo tetep penuh janjimu selendang biru. Senengamu kaya ngono weh ya aja sok mlencong-mlencong ke goreng ora bener ngono kuwi. Sing ngajari penggirangku kuwi kok. Wo. Ya gur sesat nek kaya ngono. Lah sesat ae. Lah iya nggo. Anyelaki. Anyelaki. Janji. Selendang biru among enaki hati kek ngopo cah kek iki bintang tamu iki ya kita tampilkan blantik dari Sambi menika para pamirsa blantek ingkang kula aturaken menika adol wedhus setengah siji setengah juta dinyang 800.000. Dadi jero nang pasar Pahing Karangmaja iki adol wedhus iki dijoli termos. Ya njeng mesake temen kaya. Lah wong iki ketrimane dhewe-dhewe. Ya, yo. Batin setiamu selendang biru enggak bulia ya ngen seneng sopo penonton ini lo maksudnya nah, iya iya ojo ndak diantemi aku rawani ya enggak bulia tetap penuh janjimu selendang biru. Lah iya ana
ana pamundutan. Enak, iki agak jam pira to jane? Ya, jam 3:30. Wah, siap. Ya, wis gak dianu wae lakone. Ya. Wah, jan ora ngerti anu. Lah iya. Lah iya. Ora usah cekak-cekek nyantai wae. Lah iya. Nanti wae engko awan sekolah. Ya. Gue turu aku yakin wis jujur aku engko sekolah turu reng. Oh ya ora apa-apa. Heeh. Aro guru kowe malah dikon turu. Kowe turu wae sok nek ngantuk. Yakin kuwi ambok takon masoke pembonaku. Oh, buduwi takon sesuk apa isuk kan ngantuk malah tok kon turu. Tenan kuwi. Lah iya kok kasunyatane. Ya ana WA saka Mas Yuda. Ya playen haa. Nyuwun lagu lali janjine iki sing urung dipinangkani ya ana anu angenteni. Oh iya haa. Ngenteni sapa? Mbah. Ya. Ki anu saka Cina. Oh iya Bu Sumi. Oh iya. Sing asline Madiun ya sing pedalame nang Cina. Oh ya heeh ya sapa sing arep teke Mega ya ora apa-apa heeh ya ngadeka ayo lah ya napa Pak apa nih sing ditarik. Wah, saru. Tangan tok ya. Oh, lah iya. Lah iya. Heeh. Sapa-sapa iki wis esuk karo para pamirsa. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng. Injing. Ya. Bener kowe ra ngerti, kowe ngerti wektu ngono. Lah iya. Lah iya, di bawane ya. Apal to? Nggih, Mas. Ya, lah iya. Ndak ku ribut wae. Lagi ora ribut. Ini BTW makasih ya kaosnya. Iya. Makasih ya. Iya, wis ora sah digagas nek wong ngenehi iki wis biasa aja. Ana kata-kata nek kowe ngekeki tulis nang banyu nek wong ngekeki kowe tulis nang batu. Iya, ngene kok. Heeh. Kuwi padune arep ngelokke bathukku jembar ngono. Sengelok kayak gitu ya sopo kata-kata ini ngomong itu the point me lo wah yakin wah ora jongono to wong jembar tenan jenan seneng ane kok nah, seneng wah nah, iya yo dia pak terus besok gue bal-balan apa gue anu football FC yo tunggu seliramu rawa napa silet sopan napa krungu ra sofa trap ngono kowe sofa saru ngono kowe oh iya sana sing ngegong kae meneng-meneng delik-delik tatot tau kereng kapan dak nang teguhan kae kono ngegong burine nek wong wedo heeh tanpa sengaja ku digolengke ngono cuwat ora ngerti burine nek wong wedo ku guyu ngono ngapunten mbak lah dia ceritanya ya kan ngelidik tenan pengeganggu kan sap kayak gurune subscribe bendino kayak berarti kayak Mas Eko no subscribe YouTube yang bendino sangka main kepingin men gak munggah channelnya subscribe le nyaskrep bendino yora nyambung tak kuwi percil ya ngono gurune Bambung muridnya saya meneh jadi carane tumbuh entuk tutup ya ayo
dengar. Eh, rebapa ini gesekan. Meneng gue. Ora kepengin nak kuwi. Ora kepengin gesek ngono. Ora maksud e kepengin ngomong-ngomong lak kepengin to. Kepengin ngopo gesek? Jarmu. Omong ora orang duwe bojo. Oh. Ya kepengin ya ora kuwi wae kowe. Ora. Ya mbok sing apik nek merekomendasikan iki. Apa kowe? Kowe diane ora apik kowe. Ono maksud e kan ya ora seumuran ngono lho. Lah masa ya umur ya ene iki. Pak lagi iki kimpul anyep. Ngantuk. Ngantuk yakin ae. Lah iya. Ana golek sing sumuran ya nyang SMP kono. Iya ro. Heeh. Nyapa iki mali? Nek golek tak omongi nek golek sing sumuran nang SMP 3 ngelipar. Siapa iki? Adik kelasku kelas 8. Iya iya. Ngono lho, padha kowe. Selirem kenapa pak? Serius? Bangke ngenteni kepastian no. Maksudnya ki kepastian aku ki lak mau izin to sekolah ki urung dibales guru. Minggu wae izin. Boy ketok ngapusine lho. Senen lho. Alah. Saiki senen kok. Alah, lho omongmu izin mau, mau esuk tegese mau esuk ki. Minggu esuk mau, minggu-minggu wae sekolah ngapusi, wae ngapusi. Ayo arek ngomong apa? Wes gek kono omong. Entek bahanmu yo. Entah bahanmu le alasan. Nah, aku nunggu kepastian. Kepastian apa? Izin. Alah. Izin sekolah. Oh, gurumu ki kancaku kabeh. Santai wae. Lah iya. Kenapa nih? Padha ki padake kabel listrik. Yo. Tidak pilih. Milih sapa wae? Aku to. Heeh. Nomor 1 apa nomor 3? Nomor 5. Apa wae? Nomor 5 iki ya. Munggah. Apa, Pak? Nomor 5 iki mung. Pak, mbok aja ngono. Aja, Pak, wingko salting lho. Apa aku wong iki ora tau salting kok? Ora ding basa kok. Cek ae dulu. Gupleng wis entek kaosen jur maju. Iya. Lah iya. Komprang ya. Yo. Iya. Amin itu pak, amin. Amin. Kowe ndonga apa kowe? Ora izin sekolah menoleh kuwi mau lho. Prek, aku ora wis ora percaya. Ora percaya ya wis. Ya wis. Golek aneh. Golek ah. Nek ate wangi golek ning sor kene. Buri kelir. Ngapa lilang liling? Kowe namate wo kelire dianjel debok, mulo dhuwur. Aku kuwi wonge prasaja, blok asuta, blok utang terus tegang. Terus terang, terus tegang. Eh, terus terang. Ya iya. Kene iki cedhak daleme gurumu. Beranjang. Beranjang. Woi. Oh.
di ngono ke ngono kuwi pokoke. Oh ya, yeah. Kowe karo iki rasa boso padune kok padune nang endi sampur sing tak nggawe kecirah mau kae saka yangmu kok eh ya jujur wae kon-kon nganggo atak ndelok streaminge ngono. Ah, wong ki sing prasaja. Ya. Heeh. Ayo. Yo. Kledang kledang kae. Makasih Dek. Sami-sami. Apa Mas? Dile ni. Dek. Ya, Dek. Orang goce. Hah? Orang goce. Ya kewaca dekno lho nang goce. Decek ngono. Decek, decek. Wes. Wes nunggu. Wes nunggu. Nggih, nggih, nggih. Nyabai. Wae malah miso. Oh ya, heeh. Ana apa neh le? Ana sesi deman. Oh ya. Sapa sing kepareng anu? Oh sapa ya? Ya ya sapa? Mbak. Anggi. Wah, iki tulisane Podhang Kuning sik, Ding. Podhang Kuning spesialis Podhang Kuninge spesialis manuk iki Mbak Nigan. Yakin ku spesialis manuk. Ya engko jemeneng liyane kademen ya ngen. Ya. Ya jemenang. Ya ki ahli permanukan nah iki. Lah iso lho. Wah. Kok dikira enggak tau niken dua, niken dua. Kok dua ki tegese? Niken dua. Wes wis mudeng kok wis. Lah iya. Lah iya. Nggih, langsung mawon. Wah, iki penyuwune di bawah ning kok. Iya. Pon isuk-isukan. Mboten apa-apa, mengke galong setengah lima. Selak upacara. Ya. Ya. Eh ora sah bawani ding wis gak ora. Eh, ya, ya. Iso awane ngoma wis ora kerasa. Halo yo rang anggolen sing tak Andu do tati ke pranah.
sana lali anu sisi deman sih ya Butia lenggah wae wis sepuh ora usah semeneng ya la iya ning arep kowe arep sepuh ning menjumeneng kan la iya wis ngarat-arat ora la iya langsung wae kek luwe tong ngono kae ya nyingkat waktu oh iya luwe peten janjine oh iya karena sesi deman ya sisan bae mung karek loro la iya mang menit 10 menit boleh ya karek iki la iya heeh tanggung ya engko mbak Anggi anu sesi deman wes deng lali bocah lali janjine ya jumeneng mbak Anggi Ya, jumeneng Banggi. Ya, jumeneng Banggi. Ya, jumeneng Banggi. Rasanya kel bado. Ya. Dong. Langsung iki. Langsung aja. Ya.
Ya. Lampu. Ayo, suan bapak. Ya. Ayo nos kerontong kerontong. Sila eng bapadang. Ya. Ha-ha. Bapak arep bangun desa ning isurung teko sarat seranane. Lah iya, ayo le tak derake. Tunjuk.